Yuk, kiwa tangannya ya. Malah aman wae. Halo Dek, Rongga sapa jenengmu? Teh. Soal 5 ning hitungan 1, 2, 3 kuwi nurut karo aku. Karo aku ya. Jan pinter bisa, cah iki jan gampang cekel. Yo, Saiki piye nek guru kowe pulang? Cuk. Enggak. Halo kanca-kanca, saiki dhewe mateni wong. Langsung, Bro. Halo polisi, kula ajeng laporke penculikan. Ing endi lokasine? Niki Bu teng ajeng sekolah. Oh iya, aku bakal teko. Sama kowe. Kowe meh jupuk gede. Ada niat sih. Aku nanti. Ini mau diculik. Kamu sakit mas aman kok. Suan ya dia lala. Saiki dhewe ngerti tumindak salah sing dhewe lakokke. Ati nak gue sadar, tapi gue tetap bakalan dihukum dan bisa jadi lebih becek. Malah aman wae. 그대는 선물입니다 Kayak will you marry me? Jan pinter bisa. Yo. Hai. jam 5 Berisik! capek ah